Banyak ulama Mesir, termasuk saya pernah ditegur orang, itu nganggep mau Masjid Aqsa itu haram. Alasannya butuh visa, apa? Dan visa yang bisa mengeluarkan ke Masjid Aqsa itu hanya apa? Negara Israel. Berarti kena butuh visa Israel dianggap mengesahkan berdirinya negara Israel. Maka sebagian ulama Mesir berfatwa mau Masjid Aqsa itu haram. Alasannya apa? Harus pakai visa Israel, berarti gue ikrar terhadap eksistensi negara Israel. Zaman Abdurrahman bin Rafi, Afrika itu duwe kodi Islam. Mergo wis dibuka be Umar bin Abdul Aziz. Abdullah bin Abi Zakaria Al-Khuzai, Abu Yahya Asy-Syami Al-Faqih Mufti Syam. Rawa Nabi Darda nate manggen teng Syam. Salman mursalan hali mursal. Jadi Abi Darda uripe teng Syam. Nah, Salman karuan. Kula nate teng sareane Salman Al-Farisi. Salman niku sareane cara sakniki mun nderek Israel. Darian kan Israel, Libanon, Syria, kabeh namine apa? Syam. Ya nek sakniki jelas Salman itu daerah Israel. Istilahnya cara teritorial wilayah disebut wilayah apa? Israel. Terus eling-eling ya terus sangger dawuh Syam nggih napa? Dawuh Syam riyen yang lebokno Libanon, Palestina, Israel, Syria iku kabeh riyen apa? Syam. Nah, misalnya Nabi moro Syam, iku ya moro kawasan apa? Bethlehem, kawasan Masjid Aqsa, kawasan macam-macam. Kok tempat lahir Isa, iku nak cara Islam yo sakral, wong Isa iku gak tahu di status no Islam sebagai pembawa Trinitas. Paham ya? Isa tetap Abdullah wa Rasuluh. Jadi misalnya Nabi marani Nabi Isa ya ora ono masalah, mlane ketemu Rahibu Bukhaira, mergo ning kono ana pohon sing khusus didiami Nabi dan ada reaksi khusus. Abu Khairah roe ning kono. Niku teng Jericho itu kota tertua teng Palestina. Nah, saya pernah di pohon itu. Nah, pohon itu lah aku pas rono iku ono film dokumenter sing gawe wong Kristen. Manjen negara tiga agama ya. Ini ku Yahudi, Kristen, Islam. Yes ngono pangeran kersane. Jadi intine kono niku kabeh jenenge Syam. Jadi angger nengane tarikh jenenge Syam, misale Nabi pinarak di pohon itu. Ya Nabi tentu nganggep iku ya Abdullah wa Rasuluh nak Isa. Paham ya? Nak sing wong Kristen darani Isa iku pembawa paham itu. Ya nak Islam ya ora masalah, wong Islam ya Islam niku. Islam nggih. Islam. Iku waktu gale wong Yahudi darani Isa ibnu Zina. Paham ya? Wong Kristen darani Ibnu Wah. Wong Islam tetap konsisten Abdullah wa Rasul. Jadi, saiki wong do liberal gak iso ngaji ketika Umar moro Bethlehem dianggap ikrar utawa toleransi agama. Ya ora ono hubungane ngono. Nek dene rono ya rono wae, mergo nganggep Isa Abdullah wa Rasul. Ora ono hubungan dukung mendukung. Paham ya? Dadi kayak bendo. Dadi yes ngono. Jadi Nabi dhisik ya istilah Quran ketika Nabi dolan ning kawasan Bethlehem, ning kawasan Yerusalem, yo ora dianggap iku kota Kristen, ya Al-Ardil Muqaddas. Bahasa kita seperti itu. Soal praktek di lapangan seperti itu seun akhir seun akhir. Eling-eling. Iwak tunggale perasaane wong Israel darane Masjid Aqsa wilayah Israel. Tapi nak kowe rono ya anggap ae Masjid Aqsa wae Nabi Ibrahim, Nabi Sulaiman. Meskipun wong Israel muni wilayah Israel. Mengenai itu masalah secara fikih. Banyak ulama Mesir, termasuk saya pernah ditegur orang, itu nganggep mau Masjid Aqsa itu haram. Alasannya butuh visa, apa? Dan visa yang bisa mengeluarkan ke Masjid Aqsa itu hanya apa? Negara Israel. Berarti kena butuh visa Israel dianggap mengesahkan berdirinya negara Israel. Maka sebagian ulama Mesir berfatwa mau Masjid Aqsa itu haram. Alasannya apa? Harus pakai visa Israel. Berarti gue ikrar terhadap eksistensi negara Israel. Tapi fatwa itu kalau pernah ditegur ketika perjalanan ke Israel, ketemu ulama-ulama Mesir. Tapi ulama Mesir sing haram no yo rono. Yo ketemu. Tak takok ilah jenengan kok teko. Kira-kira alasannya dekne iku dikandani mbek Imam Masjid Aqsa. Kulo termasuk ikut ketemu. Kulo gak ada foto banyak dengan Imam Masjid Aqsa.
Masjid Aqsa itu akan selalu milik orang Islam selagi banyak pengunjung atau wisatawan muslim datang ke sana, terutama yang dari dunia global. Dari dunia apa? Misalnya dari Arab Saudi, dari Indonesia, dari Malaysia. Mergo dengan banyaknya datang wisatawan, iku wong Yahudi wedi ape ngrebut, perkara disorot internasional. Tapi nek wong Islam wis ora rono, dianggap sing nguasai mau Palestina, dicaplok ora ono peduli. Akhirnya ulama-ulama Mesir rubah mergo dikandani. Jadi ini punya eksistensi itu selagi wisatawan muslim dunia kerso ke sana. Akhirnya terus jadi milik internasional. Kok koyo aku nang kono ketemu wong Belanda, wong Inggris yang muslim rono. Kan terus kok diawasi wong sak donya apa? Diawasi. Tapi kena rono gelem ra gelem kudu nganggo visa. Israel karena sing wis naisen resmi ku Israel. Kan yo ribet nek wis. Paham ya, jadi nak ono nabi rawuh teng daerah-daerah ngene iku wis ora kok rawuh ning daerah Kristen ya rawuh ning Sam. Paham ya, rawuh teng Sam. Senajan to ning ngene iku jenenge ono Bethlehem. Masa Bethlehem terus jeneng sing swakral ya ora tulisane Baitul Lahmin tulisane Arab. Tulisane Arab iku Baitul Lahmin. Jadi dulu iku daerah untuk apa daerah komunitas yang tinggal daging Baitul Lahmin. Terus di Bethlehem terus sawangane. Bareng dulu Arabnya kan di sana ditulis pakai bahasa Arab. Jadi di sana itu langsung ada tulisan 3. Bahasa Ibrani, bahasa Arab, bahasa Inggris. Jadi harus Bethlehem ya Baitul Lahmin. Yusra keren plus. Yo terus rapi-rapi ya apa? Nah, pemerintahan Israel itu yo nabi ya. Makome sahabat itu nak bahasakno yo sakral. Misalnya dari khunimi ati sahabin ashabi Rasulillah matu hina fatahu al-Quds. Jadi nak darane dori itu bahasa kehormatan kuburan. Ini kuburan 500 sahabat sing matu yauma fathil Qudsiyah, kang kapundhut ketika membebaskan tanah Quds. Itu tulis minas salibin, sangka wasukan salib. Dadi dene nak nulis ya Islami. Jadi ribet. Kalau nanti sholat tenggene masjid teng tengah-tengah Israel, ya tulis masjid opo. Jadi ya karena tadi sudah diputuskan PBB itu negara 3 agama. Negara 3 agama. Jadi eling-eling ya dadi nak Kanjeng Nabi atau Sayyidina Umar atau sahabat rawuh teng Bethlehem atau rawuh ojo istilahno Bethlehem, rawuh ning Syam. Napa rawuh ning Syam iku jenenge Al-Ardil Muqaddasa. Mergo Nabi Isa bagi kita ya wong suci tapi Abdullah wa Rasuluh. Maryam ya Maryamul Azra ya amatullah sing nah. Ketika itu identik dengan negara Kristiani, seakan-akan kita ke sana iku moro negara Kristiani. Ya ora ono hubungane ngono. Ketika sahabat moro rono iku ya moro Al-Ardil Muqaddasa. Paham to sing kula maksud. Dadi ora koyo sing ditafsiri wong-wong liberal berarti sahabat ngakui sistem itu ndak ada hubungannya, paham ya? Jadi wis pokoke ngono. Ya aja sampai salah paham, ya aja sampai salah paham. Ya jadi kono iku kabeh dhisik istilahnya apa Al-Ardil Muqaddas. Senajan to ya prakteke ya dinggoni wong macam-macam. Terus wonten wilayah sing dinggoni Kristen, ana wilayah sing dinggoni napa Yahudi. Tapi ketika Nabi Isra Mi'raj itu kan mesti ngelewati kawasan-kawasan itu. Ya istilah Nabi tetap moro Asarul Anbiya. Dia daerah kono iku Asarul Anbiya. Senajan to ya saiki dienggo wong macem, dienggo wong Kristen, dienggo wong Yahudi, dienggo macem. Tapi tetap kono iku jenenge Asarul Anbiya. Kalau nanti meriku yo nangis tenan, yo lucu. Kadang wong Islam ngono, sing ape tahlilan iku lucu. Kene iku roh makome Nabi Musa kok ape tahlilan. Dorong NU sampai tahlilan juga majmuk sarip. Teko rabi Yahudi melok tahlilan kok dia jejer. Sing sitok maca hal. Kulo nate teng makome Nabi Musa. Sing rombongan bis kebetulan ono rombongan wong Malaysia. Dipimpin Kiai Rodo NU. Dadi tahlilan wong Malaysia. Malaysia sak bis tahlilan. Cucu ono rombongan wong Yahudi. Yo tahlilan ngono. Kalimate beda. Muga cara wong Islam Nabi Musa yo keren, cara wong Yahudi. Yo geger ngono mesti ditampa sing ndi geger ngono. Lagi ini sebagai wong alim terus bingung piye. Ya karena memang negara 3 agama. Jadi ya ngono wis pangeran ngersakno. Ya dadi eling-eling ya. Dadi nek ana nabi, sahabat, ulama rawuh ning kawasan kono kudu mbok basana rawuh ning Al-Ardil Muqaddasah.
Ora perlu mbok istilahno rawuh sing ning daerah basis ngene-ngene ra usah. Kau pancen hakikate kabeh al-ardul muqaddasah. Meskipun saiki kecelok ana Bethlehem, ana Zionis, ana macam-macam. Iku ra mok perkara aridi, barang salah iku ora perkara napa? Aridi. Tetep statusé indawah al-ardil muqaddasah. Lah ya Nabi Arya nate Mi'raj Isra ora liwat putih Baitul Maqdis. Ya wis ngliwati daerah macam-macam. Napa? Daerah termasuk Nabi ketika umur 12 tahun gue ketemu Rohibu Bukhaira, mungkin itu ya ning daerah-daerah sing saiki dadi daerah sing macam-macam. Tapi ngitung ora usah ngono. Pokoke Nabi liwat teng al-ardil apa muqaddas. Iku ismun sing hakikiyun. Soal kok ana macam-macam iku barang sing aridi, napa? Barang sing aridi. Mane cara Sayyid Abdurrahman Al-Masyhur ketika ditanya bagaimana hukumnya Betawi atau Ardi Jawa, ya Darussalam. Apa? Darussalam. Ketika ditanya zaman itu Indonesia dikuasai Belanda. Ketika ada pertanyaan itu, pemerintah Indonesia itu Hindia. Terus ditanya, tapi pemerintahnya sekarang Hindia Belanda ya Habib, sing aran Buyatun Starsidin. Iku amrun tore itu barang sing anyar teko. Tapi Indonesia itu kulturnya, masyarakatnya tetap Islam. Nah, Indonesia tetap Darussalam. Kaya riyen ana wali songo ana pemerintahan Islam. Soal akhirnya pas pertanyaan itu datang, Indonesia pas posisi kalah. Artinya pemerintahnya Hindia Belanda. Itu sesuatu yang baru. Sesuatu yang baru tidak boleh kamu akui. Kalau kamu akui berarti kayak kalah. Misalnya ini, kowe dadi ulama Yaman terus didakoi. Bagaimana pemerintahan Indonesia? Hindia Belanda berarti pemerintahannya kafir. Berarti kayak ngekrori syaukatul kafir. Mendingan ra usah ngakoni tetep iku Indonesiin, iku Darussalam. Dan soal ana penjajah, iku barang anyar teko. Padha kita ngistilahkan Bethlehem, Ariha, Yuhan, iku yo daerah al-ardil muqaddasah. Soal ana barang anyar sing teko iku ya anyar teko, ora usah merubah identitas. Paham ya, eling-eling ya ben kowe iki masalah fikih. Nah, merubah identitas sak penak. Misalnya ngene, kowe dadi bumi Bethlehem. Terus ana wong takok ning ulama, iku bumi Bethlehem apa? Bumi kekafiran, bumi kafir. Berarti malah kowe ngengkang kuwi. Adok tetep darani ardil muqaddasah sing saiki disalah gunakan. Paham ya, dadi ben tetep konsisten apa ben tetep. Mulane para nabi ya tetep liwat ning ardil muqaddasah wong butuhe pangeran niku. Apa kersane pangeran niku tetep kabeh istilah al-ardil. Ya sudah titik. Nama-nama yang lain itu barang anyar teko. Ya sama ketika Indonesia dipimpin Hindia Belanda, kita tetap ngomong kita ini orang Indonesia. Ya dipimpin orang Indonesia. Meskipun pas birokrasi Hindia Belanda. Yo warwani Hindia Belanda wong berdiri NU butuh legalitas cek nganggo pemerintahan apa? Hindia Belanda. Ya masalah-masalah sing angel. Mulane Nabi Isa tetap dipuji pangeran. Ora iso misalnya terus Quran ini, ojo muji Isa itu kan orang sudah dipertuhankan orang Kristen. Lha iku amrun torek, barang sing anyar teko, tetep status Isa Abdullah wa Rasulullah juga geman salah awas kena salah neraka. Kowe ora oleh terus usul pangeran, Gusti, meskipun Isa orang baik jangan puji, ini kan sudah simbol kekristenan. Pangeran ngomong warai bocah ora karo-karuan. Yora Allah tetap ngendikan sesuai hakikat. Nak Isa iku Abdullah wa Rasuluh. Senajan to saiki dekne iku didadekno simbol Yesus misalnya ora penting. Maksudnya iku kesalahan yang mereka ciptakan. Tapi ora oleh ngrubah status Isa Abdullah wa Rasuluh. Isa tetap muwahhid, tetap Abdullah, tetap Nabiyullah. Senajan to dipakai mereka. Paham kok tugale kok kita darani Sarah iku sapa ya? Sarah itu imraatu Ibrahim wong salihah, wong apik, wong garwane Nabi Ibrahim sing lahirno Ishak. Lah saiki wong Islam rawani jenengno anake Sarah, sing wani jenengno Sarah iku non muslim. Sing cocok sama nak delok ning Israel ning Amerika wong wayu-wayu jenenge Sarah. Ya tapi tetep ke darani Sarah ya wong salihah, dipakai mereka. Tapi tetep Sarah iku zaujatu Ibrahim wong salihah. Kowe nganggo jeneng iku ya oleh. Ya masalahnya kayak nganggo jeneng iku terus anak Sarah welek pesek. Sing turunan Yahudi jenenge Sarah. Wahyu. Nek iku semari ra ikhlas iku. Ya wis kira anak wis. Israel jenenge Kartia atau sapa wae ribet kan. Sarah kok ngono, Sarah ning Israel ora ngono kan terus ribet.
Ya podo Ibrahim yang ngono. Ibrahim tetap bapak tauhid. Paham napa? Meskipun orang barat pakai Brahman, Abraham, paham ya? Jadi jeneng-jeneng sing milik non muslim. Ya podo Adam, Nabi Adam ya ahli tauhid nabi. Tapi ning Inggris ya akeh jeneng Adam Smith, Adam non muslim. Lha iku ora oleh ngrubah status hakikat. Ya ora usah. Paham ya? Jadi wong iku nganggo status hakikat sing dikersano Allah ambek Rasul. Nah nek nak muni piye? Rasulullah nate tindak teng al-ardil muqaddasah. Senajan to hunaka Bethlehem, wa hunaka kadza wa kadza. Tapi iki ora dadi status. Paham ya? Kayak Nabi tetap hormat Nabi Isa, tapi Isa sebagai Abdullah wa Rasul. Ora Isa sebagai simbol yang disalahgunakan kekafiran. Dong ya. Mulane ngaji bentong omen fanatik ora ngaji ribet. Sing lunak ribet, sing fanatik ribet, semuanya ngaji. Mana es khatam, kitab pirang-pirang lagi debat. Tapi aku yakin nek es khatam ora debat dhewe, mergo pinter dhewe wis. Wis ora uring-uringan, mergo iso ngaji, napa? Utawa terus atine apik, go bareng maca kitab angel jebule timbang ribet. Aduh ngakoni wong liya timbang maca dhewe apa? Ribet, to. Abdullah bin Abi Zakaria Al-Khuzai radhiyallahu anhu, Abu Yahya Asy-Syami Al-Faqih mufti Syam, rawa Nabi Darda wa Salman mursalan. Qala Abu Zar'ah rahimahullah lam yalqa ahadan minas sahabah wa anhu qol ma habistu ora tau nyimpen ingsun dinar ing dinar wala dirhaman wala staro itu syai'an wala bituhu faqat. Jadi wonten wong sufi cara berpikir aku ora tau di dinar, ora tau di dirham, ora tau tuku, ora tau wadon. Jadi cara iki uripe wong sufi tenan. Jadi kamane urip ning desa duwe kangkung, tandur kangkung, mangane kangkung. Kok tandur jagung ya mangane ya ora tau didol, ya ora tau tuku, ya ora tau di dhuwit. So kok urip iku sampe pangeran tok. Ya jajal ya kowe mulai kok nak duwe sawah mburi omah. Ya tanduri apa? Jagung, kacang panjang. Engko wis sangger lesu ya mangan jagung mek kacang panjang. Engko wayahe ana rendengan ya iseni lele papat ta 5. Wis engko mangan iku aja dol. Lah nek terus lele akeh ra kepikiran ngedol. Lah mau papat tak dipangan dhewe. Ya sono engko nek wae kering tanduri jagung, wae akeh udan ya tanduri lele, soe mangan, wis bariku mangan wis. Wis urip ku. Urip to? Ya sejajal ya. Jajal ben koyo Abdullah bin Abi Zakaria khama habis tu dinaron wala dirhaman wala staratu syai'an wala bi'tuhu. Ya jajal ya. Gak usah sih 2 minggu ya. Kowe 2 minggu ra transaksi kuat to. Baik santri kira-kira lah. Gatel ya. Wis dicukupi lah ora iso to. Wong iso. Wis 2 dino. 2 dino kowe ning omah mangan cukup, ngembe cukup. Iku nak gak ono transaksi tuku koyo gaduh. Paling gak tuku kuota. Aduh ribet e. Ya, kowe dadi wong alim iku aja sering apa transaksi. Mergo ribet. Imam Bukhari ora tau tuku barang kecuali ngongkon wong. Mergo ribet. Jadi Imam Bukhari, aku nak rawong ngenyang ropo sirahe wis ngelu. Kalau mboten nate ngenyang, kalau sering nang pasar ngoten. Wis ngelu. Punya duit gue mesti cukup ya, gak ribet. Nah, gue kudu ngenyang gak cukup tenan. Jadi ono ulama sing modele ngono ya, ma habis tu dinaron wala dirhaman wala staratu syai'an wala bitu. Aku ora bar tuku apa susuk diitung pas ta ora. Ngono kok dadi wong alim piye? Bendina ribet ngitung apa susuk. Barang bar diitung kekuatan ini sampai berapa hari lho. Ngono kok dadi wong alim piye? Ribet ya, Pak.